pinter-pinter. Dadi ora kaya kowe kuwi arep S3 ya ming nyinden. Nggo ngopo S3? S2, Pak, urung S3. S2-mu. S2. Ya aku tak dadi pegawai po piye? Mengko kowe mumet dase nek aku dadi pegawai. Sinden kok ngene di Ora kok aku mumeti ngopo? Masalahe apa kok aku mumet? Lah kok sindenmu kurang? Siji meteng, liyane nglairke. Meteng kok meteng. Pojok meteng ngono kuwi. Meteng ya. Liyane nglairke, sing liyane wis tuwek. Lah aku sing isih prawan lho aku lho. Diawet-awet. Aku kowe nyendeni aku ki ketoke ora kuat, aku ora kuat 5 tahun kok. Kenapa ora kuat 5 tahun? Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. Ya mustaka ding. Mestaka. Nah, mustakane panjenengan iku lho. Ora masalah nek pancen kowe ora seneng nyinden ya kowe arep dadi pekerja terserah. Ning ngitung-ngitungan, upama kowe arep dadi pekerja apa aku tak takon. Ya matur suwun Mbak Orisa. Ya. Akeh banget penjalukan lagu-lagu. Nah ya kudu iso le metung, kudu iso le milahke. Ya. Mengko nek upama nggon limbukan kuwi durung iso diaturake kabeh, ya ayo Elisa. Nah. Ya ming iki sinden sing durung di bojo ya ming iki. Ming kari iki. Single. Single jomblo. Oh iya. Jomblo. Ya mbok menawa payuning kene kok kan tatawake ngono lho, Pak. Lah iya ne ya sengorana. Karana. Wis ayu. Ayu ya. Ya bener pinter golek duit. Nah, pinter golek duit. Ming suaramu le atos marai bojomu setruk. Kenapa setruk? Emang suarane atos. Aku iki suaramu kaya mercon duar. Tanpa nganggo tok petung, tata krama rak wis tak kandhani nek alus sing kepenak. Alus. Niki pun dialus ke, Pak. Ya pancen logate kaya ngono wis ora iso alus kowe pancen mbok disaringa kaya ngapa ya krakal ngono wae. Iya. Suarane kaya krakal kaya watu. Hah? Masa suarane kaya watu? Sifatmu kuwi lho. Oh, sifat. Omonganmu kuwi kaya wis ora iso disaring secara halus. Ya wis ngono kuwi kamu ya seperti itu. Gawan saka bayine. Gawan saka bayine. Ya. Pinter-pinter. Dadi ora kaya kowe kuwi arep S3 ya ming nyinden. Nggo ngopo S3? S2, Pak, urung S3. S2-mu. S2. Ya aku tak dadi pegawai po piye? Mengko kowe mumet dase nek aku dadi pegawai. Sinden kok ngene di Ora kok aku mumeti ngopo? Masalahe apa kok aku mumet? Lah kok sindenmu kurang? Siji meteng, liyane nglairke. Meteng kok meteng. Pojok meteng ngono kuwi. Meteng ya. Liyane nglairke, sing liyane wis tuwek. Lah aku sing isih prawan lho. Aku ora kuat 5 tahun kok. Kenapa ora kuat 5 tahun? Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. Ya mustaka ding. Mestaka. Nah, mustakane panjenengan iku lho. Ora masalah nek pancen kowe ora seneng nyinden ya kowe arep dadi pekerja terserah. Ning ngitung-ngitungan, upama kowe arep dadi pekerja apa aku tak takon. Dadi rekrutmen karyawan HRD. HRD ki apa? Human Resource Development. Aja basa Inggris. Aja basa Inggris. Aku nek basa Inggris ki paling pinter nembane kowe kewirangan. Oh, iso? Misalnya piye? Kuwi mau apa omong apa? Human Resources Development. Human kuwi menungso. Heeh. Resources kuwi panganan. Apa mau resources apa? Resource Development. Engko sing tukang rekrutmen karyawan aku reti yo. Pancen jenengmu yo basa Inggris aku reti. Say no. Katakan tidak, say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Dalang yang anti narkoba kuwi ning aku. Say no to drug. Say no to drug. Saiki dadi rekrutmen kuwi upahe pira? Tak takon. Ya paling pira ya 2 juta, 3 juta tergantung UMR-e. Sesasi bener. Saiki aku nek upama sesasi mayang ping
Oh ya. Ping 30 pamane. Ya 20 wis. Kowe nek tak jalukke karo panitia menawi ngagem Elisa pinten 3 yuta. Oh nggih mboten napa-napa. 3 yuta ping 30 pira? Tenane 3 yuta. Kok aku nampane Sik ora usah cerewet sik. Realitasnya 3 yuta iki tekan nggon aku mung 1000. 25 aku ping 30 piye. Kuwi akibatnya nek kowe sok ndas-ndaske dalang ki ngono kuwi. Lah aku tok ndas-ndaske lara ati. 3 yuta tak keke ya wah kuwi ning penanggape Pak Tarno kuwi pangkate dhuwur ning Jakarta karo aku. Monggo Pak Dalang, Pak Sinomong lenggahipun. Aku lenggo ora penake. Mboten sekeca. Aku ming karo kowe kok ming ton ndasmu kuwi. Piye kuwi? Apa sopan kaya ngono kuwi? Mboten sopan. Ya ngono nek ngetok ya aja kebangetan ngetok ra nggo gunting kuwi gergaji kuwi sakmono kuwi. Mosok 3 yuta tiba ning aku 75.000. Talang kae nek kudanan teles apa ora? Apa talang ki apa? Talang ki nggon gendeng kae lho. Oh iya. Teles ta? Mbasah. Talang ki kudu teles. Oh, talang kudu teles. Apa hubungane opo? Kowe entuk rega semono ki melu sapa? Melu Paseno. Nah, ya kowe kudu ngekeki fee karo aku itu dah sah. Oh, iya bener ya berarti. Ayo pemene tak jaluki 3 yuta tak kei kowe 2 yuta. Wis saiki upamane ya 2 yuta ping 30 pira? 2 yuta ping 30 berarti ne sewidak. Sewidak kebune. Swidak yuta. Swidak yuta di. Ah, kowe sesasi men aku meh ping 30 swidak yuta karo Human Development Resource Center ping 2 yuta milih ndi? Milih nyinten ya. Agene. Dandan eman goyang sithik wis rampung ya, Pak. Rasah mikir ya, Pak. Sing ora goyang sithik we 80 yuta kok kowe 20 yuta kok emang. Ya ora apa-apa berarti nendas terus ya, Pak. Iya wis ora masalah. Wis iso dadi wong kabeh. Ya dadi wong. Kok sik. Kata-katamu iki ra penak lho dirungokke. Dadi wong iki piye? Kowe saka lulus SD Candi 3, tekan saiki piyai-piyai iki ya dadi wong kok dadi wong kabeh mesti. Ya. Nah dadi wong ya mosok dadi wedhus. Dadi wong maksudnya menjadi orang besar, ana juragan sapi, ana bemborong, ana macam-macam ya, Pak. Betul. Ya, makane kabeh wong iki sajane ya cerdas. Mau sing panjenengan ngendikane sing misale senengane engko nutuki ndas apa piye ngono kuwi ya tetep cerdas sih wong-wong kaya ngono. Kecerdasan fisik jenengane. Makane sinau psikologi karo aku. Kecerdasanmu ki ra sepiro, Pak. Kudu sinau sike. Cerdas itu kompleks. Dadi wong sing bolos kuwi ngendi kuwi kompleks sing buka ngendi? Kompleks dudu daerah. Apa? Maksudnya kompleks itu macam-macam. Maksudnya kecerdasan itu kecerdasan spiritual ono, kecerdasan jasmani ono, macam-macam, emosional, spiritual, ngono lho. Iya, pancen cah iki siji iki untunge ya kuwi iso menjelaskan kaya ngono. Aku seneng kok mulang-mulang cah SD seneng ngajari. SSC and ono seno ngono kuwi. Kauku de ada kuda, seno kuda ngono. Belajar ngono kuwi lho. Membaca, dadine iso nek wong pinter membaca ki dadi iso. SSC and ono seno kauku de ada kuda, etak nyeletak. Seno kuda nyeletak ndasmu. Wis ping pindho wis dunekke jaran dunekke. Ya. Ora mujon to, ngono lho. Ora kok mung SU gampang banget SU. Wis gek nembang, Nak. Ya nembang napa, Pak? Sakaremu ki ana. Woh, ki saking Papua Freeport. Nyuwun ladrang sambung wanci dalu. Oh iya. Wanci dalu. Pak Marlan IKG iki sing ketemu aku ning Pemda Gunung Kidul nimbali nang kene iki. Oh nggih, matur sembah nuwun saking kula Sumarlan IKG Kurcam Kelipar nyuwun lagu Liwung. Ya, salam kagem Dimas Panitia Sutarno Wirawan. Oh iya, matur sembah nuwun. Ya diaturake lali janjine apa sambung wanci dalu? Derek. Nek lali janjine ya rada joget sithik. Sambung wanci dalu ya rada sedih-sedih sithik. Nah, aja sedih, kahanan Rioni kok sedih. Iya, berarti nek sing bahagia. Bahagia. Lali janjine wae, Pak. Bawani no. Dina Minggu. Iki cah S2 ning goblok. Kok goblok? Aku omong lali janjine. Iya, dina Minggu. Aku kowe nyanyi nembang Gembira Loka iki sing ngakon sapa?
Kok kempira loka? Dina Minggu ayo Mas nang Bira Loka. Oh iya. Ora iki bawane. Oh bawane. Saiki ya ning Tawang Mangusike, sing minggu ngarep ning Bira Loka. Oh iya. Ngono. Nengke wae omongan cah pekoki nengke wae. Ra tau dolan sih. Sapa nek ra tau dolan? Kowe. Wah, kowe kuwi dengkulmu mlacot kowe. Dolan ngomong ning kali, ndotok ning kali mancing terus ngono di vlog. Ya ini sekarang saya ada di kali sedang mancing. Saudara-saudara halo ya, mancing mania. Ini saya sudah dapat iwak ya. Satunya juga sandal juga ada. Ngono wae bangga. Sing jeneng bahagia itu kompleks. Modar we tak balas. Kompleks di daerah ngendi? Bahagia itu kompleks, bahagia pikiran juga bisa. Oh, iya. Bahagia ora kudu nyawang hal-hal sing larang-larang, mlebu nang nggon hal bayar kartis sing larang. Ora, aku bahagia nang pinggir kali mancing, entuk iwak cilik we, pikiranku wis iso fresh. Wis fresh ya, Pak. Lho, bahagiane iki dhewe-dhewe. Iya, Jadi jangan menyalahkan aku. Bahagia itu kompleks, padha karo kepinteran itu kompleks. Bahagia kere. Cah kok suarane kaya ngono. Iya, aku dunekke bahagia itu kere. Ya pancen sik kere-keremu mah membahagiakan, Pak. Ya ya pancen. Mangan kerupuk karo sego karo kecap kuwi membahagiakan. Wis seneng kuwi kaya ngono kuwi. Ya ora, Pak? Nah iya rasa dadak lawuh sing larang-larang. Rasa dadak larang. Sing jeneng kowe ngrasake jangan Lombok Gunung Kidul kuwi nek ora modiar mbok tak. Apa mangan jangan kok mati iki cara ngendi. Saking enake lho nok tenan. Aku ki anggere muni nek ditari lho ning aku ora nyuwun. Nek ana panitia nimbali aku ning Gunung Kidul terus paring dawuh, "Benjang sak samunipun pagelaran daripun menapa Pak Sino? Jangan Lombok kalih kerupuk, kalih tempe." Wah, kuwi kancaku le nyiduk mempok ora jamak-jamak. Sesuk tak gaweke Pak, jangan Lombok. Nek kene ra konsisten, Lomboke ana tempene. Nah, sesuk tak gaweke Lombok tok. Pecah das. Bu, mobile. Ini jenenge konsisten, jangan Lombok. Oh iya, berarti nek kene ra konsisten ya. Ana tempene, ana santene. Jenenge itu jangan Lombok. Yo, sesuk tak gaweke Lombok. Tak nehi banyu tok, monggo Pak. Oh, sesuk dipangan wong loro. Pas aku kuwatir dadi ndasku pecah, ndasmu yo jeblok. Dina Minggu kang tanti tinepune ngaya Jebul mong lali janjine. Nek wis nyuwara ya wis ora kaya apa ya. Suarane apik. Mergane gamelane anyar iki ana hubungane. Logenan iki gamelane. Oh, iki sing anyar ming rancakane dicek. Iya. Oh, rancakane dicek. Iya sing anyar urung dadi. Nek wis gamelane anyar ya wis serang nganggo kowe aku. Aku diguang, Pak. Aku wis bola-bali wis nang pirang-pirang panggung saiki nganti kondang lho nang YouTube ki. Sinden ndase nika melu mboten, Pak. Nggih mengke kula gawane ndase tok aku ya. Anane pijer semaya pinter golek alasan ngandar-andar ngendukor aku
tung tung. Modar. Jogete bebijikan. Nek suarane apik. Nek jogete wis kaya wong kang slupan. Iya. Iya karang ya urung latihan. Wong joget lagu Jawa kok nganggo tangane ngukel benang layangan barang ki ngopo? Iki ra cara mbahku mbiyen anggere. Tatung gendang dun tatung. Ani. Ayo lagune Romain.